anon. Opo abamu? Bos. Wandi harang. Ayo katok lo budimu. Wateken jaya kawi jaya jengani tumpang suha parat. Ngilani jantani ngarto marmo. Orang mundur canggah. Jamuri poro kurowo. Wah. Ayo. Wah. Dibual ya anuman. Wah. Wah. Waduh. Wah. Canak kelakon bondo gawa negara kesino digawe dicari canggu surungan ya teman sing sah berdesak mengekeo mengekeo wah wah kurang nyawamu wah wah jaluk kamu ya Thank you.
jang kancing langit kelop-kelop katon lur kinsaning resang mewe gandrung sabarang katul ugar nyomo yak maik weh jagat wasesaning patul jagat parabudito Hanuman nabdan duwe wujuding pek wujuding mung wanara nanging tak sawang tandang gerayangmu tatak tanggo trengginas kaya manuk suri katon nyamber walang. Eh Hanuman kumlawe tanganing Jayajata ora pecah diasmu. Hanuman endi sing jenenge begawan ki sa sidi begawan ki sa sidi ora bisa diganggu begawan ki sa sidi lagi mancing malah dening mula Jayajata becik baliyo aja kulino dadi titak sing demen ngrudha paripeksa kuwi ora wangun wah malah nuturi kaya kiai mejang kaya dalang Hanuman opo abamu ayo yen pancen kuwi sekti mandra guna mara iki lakon kumlawe jebol cacamu Ayo bang yuk. Wah, aja. Wah, kejat, aja. Amuk sile mlata jaya mlata. Amuk sile mlata jaya mlata. Dul mogati ayo aduh wek. Lino pangi jamu. Kumlawi tangani dul mogati aja takut desamu. Kelimpe lino pangi jamu meteng bojomu. Amuk sile mlata jaya mlata ki dul mogati aja takut desamu. Aduh, Pak.
mbok ati opo abamu. Ya. Kudak iki kudak iki mbok ati opo piye? Tangan kiwa lumasake tangan tengenku bulan. Aku ora kikrik yen mung dapure Durma Kati. Ayo nyojojo endi jojo. Kuwi biyen penangan kuwi biyen. Saiki kowe wis tuwa kowe wis ringkeh, kowe ora didoya apa-apa. Ayo yen pancen Kurawa bisa mateni Anoman kuwi sing tak jaluk. Awit Anoman wis bosen urip. Anoman wis ora mangsa. Nyawang ngulaking Madyapada aku wis lilo lega lamun to bisa entuk dalan kanggo murut marang kasih danjati. Wah lah bocah iki kok malah dungek iki piye. Ayo tebal dadamu. Ndok ayo ketan aku tenan. Udah apa-apa ya ledok-ledok aja bantel-bantel ayo iki moro wis kene wae. Aku pepat kowe pidho. Ndoh, ijajane Anoman. Bocah gak kaya ngene, Dur. Papan sikune, papan. Wis maju perang. Sampun. Menang apa kalah, pengistu paduka. Kula kawon. Monggo kula pun nganggo kul buntet. Kul buntet iki apa? Kangge sejuta piadil kangge atau sing balung kulit kulit. Alah Dur, mundur mundur. Tak wadul sira marang Buntarpati Basukarno. Timen Anoman kae bakal ditamani wujuding senjata kadewatan. Sinuwun. Paman Haryo Sengkuni, Pak. Wonten dawuhe ngados pundi Paman? Dik sinuwun. Anak-anak kula Kurawa sampun budidaya mrih. Anoman menika saged dipun nerangket. Lan sinuwun Prabu Nermati Basukarno saged pinanggih kelawan begawan Kesawa Sidi. Nanging wekdal samangke Anoman menika nadan sampun sepuh yuswanipun. Taksih gegirisi tandang gerayangipun. Yen to pancen kaya mangkono paman patih jenenge ingsun bakal
namake wujuding senjata dibya kelawan ketek putih si Kapiworo. Sebab yen to aku kon tanding kelawan Kapiworo kae. Bebasan menang ora kondang, yen kalah kuwirangan. Ing atase nremati Ngalindra kone ngawongga. Tatak kasoran yudho kawan anoman aku mesti ling semesti isin. Kerasani pun moro waspada no maman tak tamanan ibu juting sendoto dibyo. Toge Sekti Mandara Guna bebasan bisa ngremet gunung nanging Murwas Madak nopo sing diasta dening Nremati Basukarna iki wujuding senjata kadewatan Kyai Kuntawijaya. Anoman, ora mung dapurmu sing bakal tak sirnake nanging Kuntawijaya iki bakal bisa merjaya marang wujuding aksi ingkang mancing orang kota Runggu ya kuwi sang Begawan Kesa Sidi Hanoman aja lindung apalayutna. Jutek senjata kadewatan. Oh. Yen niki aku ora bisa nyandak nyapu jeting senjata Kuntawijaya. Oh. Kaya ngopo? Begawan Kesa Sidi kae mesti bakal bisa tekaning mati. Nremati Basukarna. Aja kaget lamun to iki dina nadanto bisa mujudake mayuta-yuta wujuding senjatamu. Nanging bakal tak saut saka ndir kantor pepes kang dadi bebayunmu ya. Ayo sawangan Karno, sawangan Nenggolo, wis kelakon tak saut. Dadi atur ngenesan ning Perembahan Kesa Sidi, Karno, Karno. Ora mingat sopaman kene kelakon kewirangan kowe Karno. Wala tala Anoman, Anoman. Paman, paman sekuni paman. Kados pun dinggir anak panah bener mati Basukarna. Aduh,
pesangkala kang dadi otot bebayuku paman. Daya kekuatanku kaya dilolosi. Aku wis hadarpe daya kekuatan Kunto Wijaya disaut anoman saka Dirgantara paman. Lajeng ngersanipun nggih anak Prabu Narpati Basukarna. Paman sengune kula aturi wangsul kiwula dhateng Praja Ngastina. Matur ngersanipun nggih Prabu Duryudana paman. Samangke kula mboten badhe wangsul wonten ing Awangga. Menapa dene matur ngersanipun nggih Prabu Duryudana. Menawi Narpati Basukarna dereng saged manggihake wujuding senjata pamungkas kula. Inggih senjata piandel wujuding Kunto Wijaya paman kepareng kula nyuwun pamit paman. Gere ora wae mundur, mundur. Kayune ora wae jati pangiro ceket godhong kinar yoro meme aprato Oh.
jini wis medya laras linaras ganti ning kondo. Udup kwedhap lho rek adya gedhe pengin nyuh ingkang tinari krama. Angkarana karuna karana nurun panjaring siti tidem tidem permanem prana wing triloka taman sundra kirana ruminda ngalila. Dinara baweng surya ratri sirawung kitaning kondo rek adya. Barak muning kapadan sedo pius ngambak tengahing dalu. Monggo durung ana sampeting kondo wiliding basa panyundra satu endang yang swasana. Taranggo rabyur ing tawang sepeblak moyo moyo hang lam-lami. Mangrawan sirius goro-goro poto isine kang goro-goro. Apa to isine kang goro-goro? Jumudeling remat punakawan catur, punakawan semar, punakawan garing, punakawan petruk miwah. Bagong ingkang tansah setya Tuhan ndherekaken kawan. Bendaraniro Raden Parangapandawa Uri Sang Dananjaya mengkono nginyo samyo gegojekan remat punakawan lur kadya dene kadawan tirta kencana candrane. Thank you.
sore-sore pandang bulan. Ayo kanca padha dolan. Pagaren rene kok wabarakatuh. Kumjalan Dedek. Waalaikumsalam Petro. Nuwun ngawula nuwun Kang Gareng. Lan adiku Bagong kanthi atur ampit. Amit pasang kaliman tabik. Dilebening sikulela dene kalepating tulasarek. Sinambetna ing tawang-tawang mugiya dilebena saking siku denanding Gusti ingkang Maha Agung. Kowe kok ya gelek amuh rada rapati sehat ngono ya. Wis ora masalah. Sing wigati aku lawan dulur-dulurku Kang Gareng Bagong mriki sowan marak mangayun katimbalan wonten ngarsanipun adhi kula. Dulur Sinoroh Wadi mbiyenipun Dimas Banjar Sutresno. Heh, semoga-moga wae
ponakan-ponakanku ingin dipun tetaki itu mulinggal waliyo jati-jati temen ini temennya wis marah sok dulu nadan urung 100% nanging jaman saiki iki ya ora kaya biyen-biyene kae. Heeh, aku gendelen rong sasi kok terus. Wong kuwi iki kandhanmu angel. Jenengku wae Bagong. Nek aku iki ora angel ya ora Bagong. Mula wong iki ya sing prasaja wae to, Gong. Ora iso. Wong aku kon jujur karo bojoku no angel kok, Kang. Alah kuwi iki kok ya. Kok jauh kita tento jroning wono ndherek lawan bendarane dhewe anggo arep munggah ning kutha Runggu sebab sasmitan ning gaib nyebutake lamun to iki dina bakal tumurun wujuding lamarah ingkang sinebat Astabrata ya sinebat Wahyu Makutarama iya to ayo mula ayo nggone ngaso samatara iki wong urip iki bebasan aja nuruti hardanting karep wong urip kuwi mung nyukupana butuhe urip wong urip aja nuruti butuhe karep ning nyukupana butuhe urip ya terus ya sebab menungsa kuwi yen isih tinitah ana ing Madyapada mongko kedunungan sipat mamat alamah supiah amarah lan mutmainah ya mula Kanjeng Nabi kae ya wis dawuh perang sing paling abot kuwi ya merangi hawa nafsune dhewe mongko yen ora bisa menang nggone perang merangi hawa nafsune dhewe rempu dadi rempon lebur tanpa dadi kok. Bahaya ya truk, bahaya. Sebab ana tetembungan, wong urip ning alam donya kuwi aja milik barang sing melok. Monggo mundak kesusu muluk, wong milik ki biasane sok ya lali. Ya sok lali ya sok nglali Kang Petro. Ngono ya Kang. Iya wong timen tercapek apa yang menjadi gegayuane kuwi mak aja mula wong urip iki ditata dituntun kawan ngapitayan sing jenenge agama agama iki minangka ageman yen wong urip weruh dalane urip bakal sampurna uripe ana ing alam donya nganti besok tepakanting delahan tru aya Gong Kang Gareng piye tenan wong urip iki ya mung sak derma kok ngendikaning para winases kae dagang tuna andum bati upama tuna iki tuna babakan apa upama bati iki ya bati sing ngarep sapa monggo urip iki ana sing uripi urip iki ana sing dunungake ana sing nitahake lumantar bapa biyung. Terus biyen yo anakku sak nggon-nggon pirang-pirang. Mau peni ora? Ya ana sing tau peni, ana sing tok panah. Alah kowe. Aja dindon-dondonke. Ya ora apa-apa to, Truk. Ya. Anggareng piye? Iki wis tak WA-ke karo Mas Banjar. Mas, sindene do ngludak aku. Ya selama itu. Cara-cara mburi yang ngludak to. Kowe gelem tak wenehi. Wangger iki mbok emplok kabeh wareg kowe. Aja. Ini ayo nembang sik. Aku arep ngetes karo genduk Lina sik apa Trika sik. Wah, peta apa iki nek wis dadi mantune dalang hari. Lho nek ndok kene mbok aku wedi no piye? Eh, semoga-moga dadi sinden sing tenanan
dimong dimban karo penjenenganipun dalang sing wis kondang kaunang-unang wis trimane Sri Kasih dilibas. Lha tenan ya. Sapa kula nyuwun sawantenipun Mbak Tri Karmiyen dangu mboten mirengaken. Caiki ya kandhanane angel lho, Dur. Ha iya. Tak pengen manak dhisik ngono ya ndledek. Wong anak kuwi rezeki kok mbok pengingi piye to. Mangga dipun aturi gending gladhik gliding kena, sinom ya kena. Biyen ning aku menaruh harapan besar pada Mbak Tri kali. Ya. Wih, iki kena tak pimpin, kena tak pimpin suarane apik. Bakal dadi sinden top. Ambo kena kesambet apa? Ambo kena gudho lanangan apa piye? Ora ta? Ya wis kabeh kuwi mau ginaris pepesten. Muga-muga bisa balik suarane. Aku rada iso metu yaene, sore mau ilang suaraku. Ayo masuk ngain. Ayo ora apa-apa. Sing membolak-balikkan situasi iki ya mung Gusti Allah Taala. Ya sing aku bawa to. Ayo ngaku bawa. Ngene wae. Bawa sing teng-teng. Jenang gula. Jenang kulong. Iki kanggo laras pinter iki. Nyoko nggih. Momo jiji. Wah, bawa tas wingi iki ya gedere sregep kok terus. Lho, mbak-mbak ngono kuwi, Mbak Woto dilawan. Nek wong trimo nom-noman burine Mbak Woto, wah. Kuwi suami-suami takut istri Mbak Woto iki kawin ping telu perawan kabeh. Mbak-mbak yo ora pati ndi-ndi ngono ya terus. Oh, piye. Perawan ping telu perawan kabeh ning merongos kabeh. Jenang kula keleli aja lali sampean nek kepengin balik 100% suaramu gampang resepe. Pripun resepe Pak Bagong? Tak gurahno aku ning omah. Ayo. Mengko wis tekan omahku, mengko ibumu kasih takoni tuku rokok ning Kudus. Lah kok tebas rokoke kok tebih men ta? Ora wong aku ra cerutak. Ning nek aku dicaki ya gelem to. Ya keki wedang tegese. Wis balik ngono kok ya. Nah, tinggal keberanian yang masih kurang maksimal. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani, wani. Hati perasaan nervous engko gek piye. Oh, model ngono kok terus bakulan ya anjen wis lakono adol omah tanah. Dadi sifat pesimis jangan dipakai. Arep dodol kok payu ta ora yo. Alah wis. Acet dianggap sepele tenan duwe wis balik apik kaporone aku sing dadi sing lanang tak keloni bendina. Maksudnya gini, upama seminggu mau pisan tak iwat ping telu ah. Tambah dadi cetok.
Niki saestu, mboten mantun temenan lho. Ora apa-apa. Maksudnya ora wani. Niki pun dikunci rapet. Lho. Yo jangan. Aku nek meling anak-anakku nduk sing rukun yo, nek bojomu njaluk weneh ana. Kowe nek takon resepe karo sinden sing pinggir pisan kae yo. Sing pinggir pundi iki? Bocah kuwi ngiwutan tak kandhani. Wong arep ning ngono kuwi rambuté teles ngono. Sujune kok bojomu kok terimane good ya. Ra ola ya wis. Kowe kira-kira dadi bojone piye? Remuk-remuk dadi rempon. Candak tangan siji gebloke ngambet. Tansah go Deli Jos menang ini dadi bojone Agung. Jane ya teko sempurna dengan yang coro-coro bengi do kurang ajar. Wong anten anyar kok ditanggap. Piye kong, urung kenal. Kere telan. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu. Kan anak-anakku men ora mung cukup kapisanane mung lingkup campurosari tansah sinau tansah gladen heeh aja dupeh halah ngene wis payu ketok aku kudu jero besok apa bakar teli sampean iki jane tak sayang-sayang niki banget ning uram gemati karo aku sumpah ya diocaki terus pun kakang iki arek ngemplok. Mbok aja kulino nek aku kudu jeruk mbok kon ngonceki dhewe. Heeh, nek aku duwe jeruk bali ning omahe nek kudu ya ketak oceki dhewe kok truk. Bocah ya. Ayo, monggo. Yen bali beco ku ini namanya mesra yang sangat dipaksakan. Alah, ngono ku lho kira-kira aku mangap mbok jejelke mataku. Thank you.
apik wis balik. Nah, tinggal disupport terus. Good, disupport. Ambek di ku mau dikerepi, Good. Ling latihan, Mas. Lamun embene cepake emak. Ngene iki. Ora Lina, ora Trika, ora Putri besok kanggo ngelasah mental, kanggo ngelatih kekendelan yen wanci limbuhan iki sing mirsane sing akeh nek goro-goro kan ya wis ora sepira. Upama keblejak kaya ora pati kewirangan. Ya, mula aja mung podhang kuning. Ah. Langsing paling utama kanggone anak-anakku tepo slira kudu dienggo. Aku nganti krungu Lina ngregani ngono alas. Putri ngregani ngono. Tak kon kedel ning warung wae tak kon mondoki. Sebab kabisan kuwi mengko sing bisa maranata kuwi ya sing gunakake. Oh, yen gethuk iki regane 500. Oh, nek iki regane mung 200. Iya, Truk. Lah iya mulane sepisan wae panjenengane iki kula biasane nek dalang mriko maringi 600. Hancur semuanya. Wis ngandul aku. Nyatane Sri ora muni ngono ya bayarane oke-oke ya Sri. Mega nrimo ing pandum. Aja pisan-pisan yen urung menguasai kaya tantinah nek trimo sinden Jepara wae lah wis. Iki dieling-eling tenan aku mung meling. Upama esuk lan sore aku wis ora ana ilinga wasiate Bapak Guru. Ngono ya, Dek ya. Pilihanku tripat biru yen tekan isi hatiku besuke periksa nono kali iya. Halo, lu. Oh.
Bang iki jeng miring ya, Kang. Cocok. Pengin ngaoske nanging winates ing wanci mula awak dhewe kudu tanggap sasmita dah ngrasa jam loro. Ah monggo iki critane mangsa dawa men ginayuh apa kang sinedya kinarya gambarane wong urip ora ing alat donya. Ayo sowan karo sening Ndara Janaka kang iki dina mumpun kelawan Ndara kelawan kakekne Semar Badranaya ora genggang sarambut. Duh lah kok ora lulus munggah kae. Yen awak dhewe ra nututi cilaka terus wah keburu grimis repot iki. Nah, lho malam sepenyurange. Tenyolera para boto bangam lager menguwo mungso minto lawan. Maksih bejo kemayangan nggonku mancing alam mantoro sawetoro kumpul kalawan kadangku berdo koko para burah Ponorojo Kumara jebolane kesasar kesusur sukmane Kakang Prabu Rak Ponorojo iki Kumbakarnaga keblebetan dosaning kadhangku tuwa. Lah monggo mbiyen aku maju magut madyaning naranggana kuwi mung bebela kelawan negara utah darahku. Lah kok
keblebetan dosane sedulurku Werda. Tau tate diunda mono jroning masewakan nggonku madhang ana negara Ngalengka diraja. Kelakon tak utahake kabeh sing wis tak baglok. Nganti utah-utahane ya ana sing kenthel ya ana sing cuwer. Awit sajroning aku madhang ana negara Ngalengka diraja pirang-pirang taun tak utahake pisan umbruk-umbruk. Yono jangan kacang, yono bubur koleh, monggo dadi siji, kowe barang tak sawang tak udek kaya pakanan jaran ya. Nggonku serik diundamana kalawan Koko Prabu Rahwana Raja, mancing jroning alaman toro sokmaku melu dipuja-puja, manungsa sing kepengin mulya ning nganggo cara sing ora bener. Jebul sukmaku disumeti menyan kembang saben malam Jumuwah Wage. Eh ladalah. Sujune aku tumulinggal bisa ngelenggono. Eh. Aku dadi sukma sing kesasar. Dadi sukma sing lembara tak teruske lakuku. Unjang kanjing langit kelop-kelop katon lur kencane ngales lur sang mewek andrung mancing jroning mapan kang gung liwang liwung iki ana wanodya endak sulesting warna. Lah kok ana papan kang sepi kaya ngene ana bocah wedok kok ayu rupane kowe sapa? Jagat wasesaning Bathara. Jagat Paramudita. Duh. Raden. Menapa panjenengane pancen sampun supe dhateng garwa priyangga? Kula menika ingkang garwa ingkang sampun pinten-pinten warasa ngadosi dhateng Kesang Paduka Raden. Sang Raden Kumbakarna. Kula mboten sekeca nggen kula mancing taman kawidodaren. Dene juru laki wekdal punika sampun kesasar kesusur sukmanipun. Kula menika garwa Paduka pun Keswati. Eh, bojoku ki jenenge Keswani. Ayo kene ya jiling karo bojone Keswani kowe. Ojo ketok. Keswani. Wong ayu. Nanti lali wujuding bojoku dhewe aduh Keswani. Keswani jebul setiamu pahlawan Pondekakang wis mbok wujuti dina iki Keswani. Kowe ora mung ayu, praupamu nang ayu lahir batinmu. Kowe setya tuh kelawan Pondekakang Keswani. Kang lono ninji Raden. Wekdal menika was kang satos melang raos ing manaku Loratin. Awit
Paduka sampun nate bebila dateng Kakang Prabu Rahwana Raja. Aku ora mbelani dulurku tuwa. Nanging aku mbelani marang jiwa kasatrianku. Mbelani utah darahku. Nanging sejatosipun Paduka sampun kula emotaken duka rikala semanten to Raden. Banjur iki dina keswani. Kowe karep apa keswani? Yen kelingan setiamu karo wong lanang kowe tak blonjo pira wae. Mesti nggonmu nampa mesem gemuyu. Keswani, kowe wanita sing trima. Kowe wong wadon sing kena denarane atimu digawe saka sutra. Ora kaya wanita-wanita sing aku krungu pakabaran kae najan to rupane ayu ning atine bosok ya pirang-pirang. Yen wong lanang ora ndek kaya ditinggal lunga ngerti-ngerti nggawa surat abang. Kuwi ora wanita sing nrimo marang titah marang kodrating pangeran. Nanging kuwi ora keswani. Biyen kowe tak akali bendina kowe ya manut. Ning saiki bareng aku wis kesasar kowe ngene aku dolong ana wis wae. Cuk Raden, mboten jenak anggen kula mancing taman kasuwargan.